Ra kena nggih ngondol no. Halo. Wayahe kan nggih. Ngondol ya mlaku mburimu nek wong nyonget dhewe. Lah dhewe ya karo ngepluk kok. Kita kan yo kiper sepatuan Beb. Sorry. Lah dhewe. Ayo Beb, iki lho. Zaman bahala ya. Malah model ngene iki metu kabeh. Metu kabeh zaman now. Tapi larang sih. 199. Iki lho Bet kuat. Iki lho. Iki saiki modele kuat. Iki ya penak Beb tinggi iki. Sedulur kan metu. Iki. Bisa jualan.